Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa to. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Dalu dek niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dek? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega-megi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilai piye? Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye?
Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya, baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki koyo. Aku gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, di pangku. Ya wis di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang yo kecil to, bar iki kok. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulukan aku lho slendruk lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganasnya lho. Ah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari umap kang jalan idi pati ambantusi sirna larut terus pene Mas apik nanamu nano ya Sel ya kingko sampean dan nyapa tidak nyedet barangnya lah ini lho ben jejeg aku tak ngendang heeh ya toh tak ngendang engko iringane muni nek wis iringane muni engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki engko kuruin jane salemu ning enek vitamine lho bune ngono
sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu umpamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku kira kene mbok hapusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora bune, ora. Seto tak jelasne to bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne. Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Nek jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Benak cek to mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, barang dicacen nang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nebang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentur-sentur toh? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu ya. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden. Bu melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Ngok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Cinta bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya.
Maju, maju. Yo. Maju. Prabu Rama iki wis tuwek. Kowe ngerti ora? Kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene, pemerintahan kaya ngene, ora genah kaya ngene iki cetha. Genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu minenga. Panyata saya tidak tanpa purba dening manungsa ya Sri Prakara Bodho lawan bejo kang sarta kaning mati munggo mohong hermong lakoni Brangkra kahanane panca wati nalang sasang rama kataman pacakle kelangan sang Badra Naya
wasesaning Ngabathara jagat. Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman? Waduh, Gusti kula Sang Marteng jagat mundi dawuh timbalan paduka. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu. Lho nggih, wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Kabeh padha midhangetna anane aku mung tansah meneng kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki nanging uga mesgul jroning nala pangrasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis tak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati anggone Prabu Rama Pancawati negara Pancawati mangkene wis tak tindake remuk kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun. Tak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya. Nanging malah luput saka kudangan, murcut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Brahma corah ketambahan larang sandang kang sarta pangan negara Pancawati kejiret paceklik kang sarta pagebluk banjur apa dosane Prabu Rama iki Yayi? Hangudarit yasra riwut urwati rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tan wandi pinarti bloko kacurnan kang hambek juti aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula sayektinipun kula kang rayipun Lesmana ingkang kedunungan lepat awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken praja Pancawati parandene kula mboten saged jumangkah hanyirep sedaya pagebluk punika duh Koko Prabu nyatanipun Lesmana mboten saged anyirep pagebluk ingkang sumandang kang sarta sumanding wonten ing praja Pancawati menika duh Koko Prabu. Sinuwun nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka punika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula
para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat supeh saiki urip ana jaman kang saya maju lajeng kebat kliwat rumangsa mardika sakmukawisipun akeh wong cilik sing wani marang panguwasa ilang rasa tata krama nek ora seneng mung waton jeplak nyuwun sewu sinuwun miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganipun pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi duh sinuwun Anoman mingkemo lambemu kowe aja waton dakwa he Anoman duh Koko Prabu sejatosipun wonten saperangan Punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak wonten ingkang lincati janji lan sumpahipun wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan hukuming nagari dosinuwun inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula dosinuwun duh Koko Prabu malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kekuatan sainggilipun kagyat resang kapirangu rinanggul ginempit kampit dosa ngeret ananing bawana wis yayi kabeh padha cupeten kabeh kang diaturake kabeh kang dikandhakake Yayi Sugriwa Yayi Lesmana lan Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira kahanan Pancawati kang nedheng ke taman pageblug gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening sang jiwa minulya sapa ta wong kang ajiwa minulya mau kejaba amung wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya wiwit Dasamuka gugur duk rumuhun Yayi Sinta ndak boyong temahan aku bisa lestari dadi ratu ana ing negara Pancawati kene ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati Yayi Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh tekan Prabu Rama Wijaya Yayi miturut pangeranipun Kakang negara iki bisa maluya jati kaya duk ing nguni
yen to Prabu Rama lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi. Duh Koko Prabu, menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Tetep badhe kula boyong wangsul wonten Praja Pancawati. Duh Koko Prabu, sinuwun nderek sumela atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah kula pun Anoman sagah dados duta utawi utusan. Kula sagah dados utusan paduka kinen boyong Kyai Semar Badranaya. Kapurih Kyai Semar wangsul mapan wonten ing Praja Pancawati mriki malih Duh Sinuwun. Ya, yen pancen kaya mangkono Anoman, jeneng sira Lesmana Widagda kang sarta Anoman enggal budala. Nganggo tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepinginane Kakang Semar turutana, watone Kakang Semar bisa bali mring negara Pancawati. Santoso
karta mrih tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulado dia selir bulan dadari Yuang suksma mangadi luwih payuwana marang panjenengan ingsun. Pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah bagus, pulunanku bocah jentara, bocah sigit. Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang dawuh wa Prabu. Wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan sing tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh wa Prabu Bathara Kresna Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene aku tak takon ya, tanglet babakan apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa Gatotkaca? Happy asmara pacaran kali Gilga. Lho mosek ta? Mosek dukuwi. Dunia pewayangan iki lho. Dunia pewayangan. Sing medal nggih niku mawon kok. Orane sing metu niku nggih, sing metu kula piyambak. Sian nek bahas kula niku kaya-kaya wis warise dhewe. Modele kaya ngerti ngono. Mosek liya sing dirembug Gatotkaca. Nggih, kados pundi? Ana ing Prajanegara Ngamarta iki wis ana sewulan utawa sak candra suwene. Kowe ngrasake apa ana negara Ngamarta kene? Negara Ngamarta sak mangke lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Leloro jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Para kawula ing negari Ngamarta esuk lara sore dumugi pralaya, sore sakit esuk dadi mayit. Ngamarta ketaman paceklik. Mboten namung niku. Wong omah-omah niku nggih kathah sing sami pegatan. Piye? Wong omah-omah niku lho, wong bangun bale wisma, wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan. Pegatan nggih, cerai nggih. Ngono kuwi kira-kira perkarane apa Gatotkaca? Lupute sing lanang selingkuh, nggih sing wedok sing selingkuh. Kamangka garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah. Ngono nggih. Kamangka nyuwun sewu Prabu. Wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal. Wong lanang kok seneng ning dolan nggone wong wedok nakal. Ya karepmu piye? Niku jane wong lanang sing ketemu rugi. Lho, rugi? Nggih. Rugi piye? Rugine piye? Rugine ndadak mbayar. Saben cethuk mbayar, saben cethuk mbayar. Nek bojo nak mboten. Ngono nggih. Upami kula tampi nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 100.000, upamine
Lho niku ambak mas kawine 100.000 nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole ngoten. Sak kayange nggih. Benten kalian tenggon-gon nakal. Bencethuk bayar ngaku wong ganteng nek ora duwe duit mengki mesti ken ninggal jam tangan nopo HP ngaten. Ono nggih, kosok balika, tuweka kaya apa? Sak sing gampang paribasane. Tuweka kaya apa? Upamane pun watuk giglik mawon. Wiwi enek apa rayu? Tesih nampi tamu, Mbah. Cek suwe apa ora anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe wi upamane ngaten niku lho niku tuwek nek sugih dhuwit nek ngladeni kaya kitiran kula omong. Ngono kuwi nggih. Tuwek nek sugih dhuwit bae. Iya. Dadi wong lanang kaya ngono kuwi rugi. Wangsul dateng benang merah. Miturut panjenengan kahanan Ngamarta ingkang beneh kalian padatan. Ibarat kodrat niku napa saged diwiradati, ibarat lara niku napa saged dipun tambani wa Prabu. Ngene. Badut kaca ngene. Wis sawetara wanci Kiai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa. Nanging upama wong kerja ngibarate magang ora netep ing Prajanegara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge ya kuwi Karang Kadempel utawa Klampis Ireng. Kamangka kiblat 4-5 pancer wis ngawuningani sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi? Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah. Krana Kakang Semar kuwi sejatine panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi wa Prabu? Ngene. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakal tentrem lamun to Kiai Semar kasembadan kaboyong ana praja Ngamarta. Dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe. Lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Gatotkaca, jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter playumu mara gage, kowe lumarapo aning padukuhan Karang Kadempel. Kiai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta, Gatotkaca. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu wa Prabu. Lelungsen tak bepakali. Duga ginawa ati-ati aja nganti keri budhal dina iki, Gatotkaca.
jelangenira sang nar pati lampah biro alon jelangenira sang nar pati Ginarabat badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku engger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana nagara Ngastina kene ananipun eyang ora gage-gage angucap amarga sesek dadaku. Apa to sebabe pun eyang sesek dadane krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki Duryudana. Ngger mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Ning nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang Duryudana.
Para Kurawa nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bablas ora ana sing cementel. Ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora anduweni rasa welas kang sarta asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi embuh cepet embuh ora mesti bakal ngunduh wohing Karmapala. Gulub Duryudana nek tak glejah tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, tak gontho nganti cetha nganti tekan sajroning nala, tak gagas nganti kandas nganti tekan sajroning tias. Sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang pangan tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa Dewi ingkang nerak pacak ngrajang perbatang dikandhani malah mbanggel. Mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh kang sarta Brama corah. Apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga ruhara kang saya ngombro-ombro. Mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener, sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon Duryudana. Nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Hyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana kula sak sedulur dipun tuduh dadi sumbering kerusakan Praja Ngastina, nyuwun sewu Kanjeng Hyang. Kula mboten condong, Duryudana mboten rumajang. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh wis dielikke karo sing gawe urip lewat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bener, nyuwun sewu Kanjeng Hyang. Sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik punika mboten ngemungaken dhateng Praja Ngastina kemawon, nanging kathah negari sanes ingkang ugi ketaman paceklik. Malah kapara kula nampi wangsit saking dewa lumantar pangimpen utawi pasupenan negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala kadidene du inguni. Negara Ngastina, bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged hamboyong pamong tumuwuh Kiai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Hyang slindro ingkang raos, slindro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi, ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kiai Semar Badranaya mampan wonten ing negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang.
mindah seneng kula mindah bombonging manah kula menawi Kyai Semar purun tumut kula mila Kanjeng Hyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh srana punapa ingkang kedah Duryudana lakoni supados Kyai Semar purun kaboyong mapan ing negaring Astina mriki Kanjeng Hyang.